Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para satid wal ustazah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Abidarin, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Muhammad Haris, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabila akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Fauzan, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai wonten ing tlatah Siwuran, ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu, boten ngirangi rasa ngantem kawula, ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Garung, wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, ingkang tansah, oh, Pak Camat langsung. Oh, niki berarti dereng wonten woro-woro ingkang enggal. Mangapunten sak deringipun wau wonten ingkang ngendikan bilih Bapak Camat rawuh badhe telat. Niki kula sing kegasi kenapa Pak Camat sing telat niki? Oh, on time. Terima kasih matur banun sangat Bapak Camat ingkang asma Bapak, ngapunten pin asmane niki radi tebih. Dalam Bapak Amin Purnadi selaku camat Kecamatan Garung ingkang hadir kanthi langsung matur banun sanget, satu kehormatan bagi kami warga Siwuran dipun persamai kalian Pak Camat pengaosan tinten menika, mugi-mugi nambahing semangat pengajian tinten menika. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Daramil atau yang mewakili, ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban pengembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa Siwuran. Wabil akhos dumateng Bapak Sumantoro selaku kepala desa desa Siwuran beserta ketua tim penggerak PKK desa Siwuran sosa punggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Lekembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten tlatah Siwuran, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Ahmad Alwi dan seluruh keluarga besar panitia Dusun Siwuran, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge rencang-rencang panitia yang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuseng kang manfaat barokah, pun paringi istiqomah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryan Nahdlatul Ulama Ranting Siwuran. Wabil akhos dumateng pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng rencang Garva Garda Fatayat saking Kecamatan Garung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula muliaken. Boten sepeda mateng Ibnu IPPNU wonten ing
ranting siwuran mboten sepeda matang keluarga besar Jawayah Maulid Simtuturor ingkang kula banggaaken lan sedaya warga masyarakat para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang boten sami keduman panggenan, sami jawah-jawahan, sami kudanan, ora keduman snack jajan, ora keduman panggonan, mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doya dedemi terang dulit malampir mampir nyipelot raklet gerandung ora condong panaspati ilu ilu ora pada melu semingkir kabeh rawe rawe rantas malang malang putung pengajane tuntas mangke ketua panitian jaluk diambung. Ingkang berdiri ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggang kliasa, sing padha alih ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi hiroh semangat ong ibadah. Allahumma wabila khus dumateng sedoyo rencang santriwan santriwati jombloan jomblowati mbak kakung mbak putri sing perawan-perawan muka-muka cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda rondo yang galuli ganti, sing tua-tua muka-muka cepet cepet entuk rezeki enggalo tindak haji. Allahumma lan sedoyo para tamu undangan, para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken bilih innal insana khuliqa halu'a. Satemene manungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh, diparingi panas ngersula, bareng diparingi udan nggih ngersula. Giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jari udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungso, padahal panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Sing kenging toyane grimis dinten menika insyaallah sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Sing do kegrimisan nganti deleweran keringete blopor celake, mudah-mudahan dadi melu blopor kabeh dosane. Amin Allahumma. Lah niki menawi jenengan sami jumeneng adeg jujur kemawon, kula niki ora dipekewuh niki. Dados kula lenggah jur kula nderek langsung tumut ngadeg lan jenengan jumeneng kados niki ikhlas. Saestu mergo grimis kahanane jenengan jumeneng kawontenane, dados niki ngajine mboten usah mawi suwe-suwe. Dalam sing dangu? Sing dangu? Sekedap jenengan niku ngatur kula melu mbayari apa ora? Melurunan? Do melurunan? Ya Allah. Dados niki judule kula kiai urunan. Mesake banget ya, muga-muga sing barokah. Milih-milih ngajine badhe sing sekedap napa dangu? Sebentar apa lama? Nantang perkara sampean. Ukurane lama tenggene siwuran niku pinten jam? Pinten? Yo sing manusiawi. Kula minggah niki jam kalih, jam kalih. Saya tak teleki jam. Lah nggih persis jam kalih pas niki. Berarti mangke mandape jam pinten? Jam pinten? Jam gangsal sonten? Ya Allah. Berarti sholat asari setengah enam. Oh, modele piyai garung ngaten niku. Zuhur ke asaran, asar ke maghriban. Ngajine berarti tiga jam. Onten to mriki kiai ceramah tiga jam? Ra percaya kula. Sekedap-sekedap. Ngapunten, Mbah Yai, Pak Yai, wonten inlatasi wuran. Napa wonten mubalik mubalikoh ceramah sampai 3 jam wonten? Ojo dadi tukang kompor sampean. Kiai niku nembe senyum mawon pun jujur, Bu. Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah sajane sing pundi Pak Lurah? Panjenengan?
Oh menika piantunipun, ya Allah. Sumerep Lurah Sarungan kula salah alamat. Iki lurah apa pengantin sunat? Ngapunten Pak Lurah. Wonten siwuran mriki Pak Lurah nyun pitrang. Wonten kiai ceramah sampe 3 jam wonten Pak Lurah. Senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Menika senyuman belani wargane. Dijawab onten ketoro ngapusi mumpuni, dijawab boten kuatos ngesuk ora dipilih meneh. Wis kok tatang kali jenengan. Teng siwuran mriki onten kiai ceramah sampe 3 jam. Wonten? Kiai sinten? Sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah 3 jam. Ing undang apa ngontrak sampean? Ya mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten halangan satunggal pun menapa. Amin Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ternyata rahmat lan karunianipun Gusti Allah menawi dibandingaken kali bondo ingkang kula jenengan kumpul-kumpulaken tentu lawi ageng rahmat lan karuniane Gusti. Gusti, inilah ayat Quran yang melatar belakangi panitia siwuran ngontenaken peringatan Maulidur Rasul semeriah ini. Alhamdulillah. Geng-geng-geng. Segerawu Pak Babin Kamtipmas mewakili saking sektor Kecamatan Garung. Moga-moga-moga Pak Camat raweh gasik, Pak Polisi raweh telat. Niki Pak Camat sing kegasik, kenapa Pak Polisi sing telat? Apa dah sing telat? Ya Allah, terima kasih sudah sadar diri Pak. Turnuwun Pak Babin Kamtipmas, beliau ngendika mangke niki tugas juga mengamankan jalannya pengajian wonten ing pinggir margi ageng sesarengan kali banser dan kemudian baru nusuli ta mriki mewakili Pak Kapolsek. Matur mbanun sangat Pak Polisi yang lagi hamil 8 bulan setengah. Nembe tigang piring mangke niki nggih. Mboten apa, enggak usah ditutupi mboten apa. Anu le ambekan sing santai mon biasa mon mboten. Batine nembe rau langsung digarapi carane. Mboten kula niki sanes kiai tukang garapi wong niku mboten. Niki kita ngaos ngaji, kula suwun ikhlase karena peringatan Maulidur Rasul niki dipun wontenaken kali panitia warga siwuran. Warga siwuran sangat-sangat paham karena ternyata ngontenaken pengosan Maulidur Rasul, kita cinta kali Kanjeng Nabi, enggak pandang dino, enggak pandang waktu, enggak pandang mulane nopo. Mula tenggene Garung menika hajatan maca al-berjanji, sunatan maca al-berjanji, nikahan ya maca al-bar janji, tasakuran rumah ya maca al-bar janji, saking cintane karo Kanjeng Nabi enggak pandang dino, enggak pandang wektu. Mula Kanjeng Nabi cinta kali umate, enggak pandang sugih melarat, enggak pandang mana camat mana rakyat, enggak mandang di wong sugih di wong melarat, karena Kanjeng Nabi cinta kali umate, enggak mandang warna kulite nopo. Mula tenggene kitab namanya Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8 Kanjeng Nabi ngendikaken ittakhizu as-sautan, hormatilah wong ireng. Guyune ngece sampean. Dulmai glowing-glowing nganggo skincare sampean. Krungu ireng sampean ngece. Tak delok fatayat mriki ayu-ayu kabeh. Muslimate yo cantik-cantik kabeh, tapi delok bapake wong lanang ya Allah. Do bungut-bungut ireng kabeh. Aja cilik ngati Pak sing kulite ireng. Wong ireng niku akeh keunggulane sepisan. Keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua, anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga, wong ireng dhe keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu yo ireng. Lebar kudanan yo tetep ireng.
tapi dibelani kali Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi pilarnya anti rasis. Kanjeng Nabi enggak membanding-bandingkan mana sing suki, mana sing melarat. Nyatane teng kitab I'anatut Thalibin juz 2 halaman 355 Kanjeng Nabi ngendikaken afdolul mukasabi azuraatu, sautama-utamane pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Jenengan dibelani, Bu. Seneng napa seneng? Wonosobo niki hampir 95% adalah warganya petani sayur sedanten, betul? Laras. Padahal Kanjeng Nabi adalah pedagang, tapi Kanjeng Nabi dados pedagang diniatkan dalam rangka mendistribusikan hasil dari pertanian. Harusnya kalau Kanjeng Nabi pedagang, double hadis niku ya yang menguntungkan pedagang dong. Kalau Kanjeng Nabi seorang pedagang, harusnya damel hadis niku ya sing menguntungkan dengan profesinya sendiri dong. Kaya Mahkamah Konstitusi umpamane arep capresan calon presiden anyar niki arep pemilu, damel undang-undang niku adalah capres cawapres walaupun usianya baru 40 tahun sah ikut capres dan cawapres asalkan pernah menjadi kepala daerah. Ngono kudune Kanjeng Nabi lek damel peraturan. Tapi nyatane Kanjeng Nabi dados pemimpin umat manungsa sang alam jagat raya modale sejuta. Setia, jujur dan nyata. Sejuta. Beto nyalon lurah siwuran. Modale semiliar. Semiliar sebab sing milih jaluk dibayar. Maaf ya Lur. Maaf Pak Lurah. Pak Lurah sampun pinten periode Pak Lurah? Oh nambah setunggal. Nambah pinten tahun berjalan? Sekawan tahun. Nginjang badai nyalon mele? Pak Lurah mangsuli indah. Kulon derek masyarakat. Nek panci masyarakat ngersaaken tandane kulon tesih kaparingan amanah. Tapi nek masyarakat boten menghendaki kula pasrahkan kali Gusti Allah. Wah, tepuk tangan dulu dong buat Pak Kepala Desa. Matur nuwun Pak Lurah, kula wau mireng saking Pak Alwi ketua panitia Pak Lurah niku ya antuke nyumbang pengajian niki paling kata. Matur nuwun Pak Lurah. Saking katae Pak Lurah urun pengajian niki sampai adol bengkok dhisik. Ngapunten nggih Pak Lurah, aku jadi enggak enak. Sing ali-aline sekeong-keong Pak Lurah ya. Pak Camat santai mawon Pak Camat. Tidak saya telanjangi, tidak Pak Camat. Kula niki ngaji bene kersane Pak Kepala Desa juga benar-benar bermasyarakat dan kami nderek seneng kami panitia pengajian ngontenaken pengaosan akbar para pejabat umarok Mbah Kiai kerso membersamai lan bahkan mendukung kami keluarga besar panitia. Sebenarnya balik tepuk tangan dulu dong buat panitia kita hari ini luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter ketoro utangi ake. Kemukur cengini sing baroka. Amin Allahumma. Ternyata Kanjeng Nabi pilarnya anti rasis. Kanjeng Nabi pedagang tapi antuke ndamel hadis mboten belani pedagang malah. Begitu luar biasa Kanjeng Nabi antuke ngendikaaken afdolul mukasabi azuraatu, sautama-utamanya pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Yang kedua, seorang kuli, buruh atau ahli profesi. Yang ketiga adalah seorang pedagang dan justru pekerjaan paling akhir mentok nomor 4 adalah pejabat negara, pelayan pemerintah, abdi negara justru nomor 4. Petani nomor 1, berarti presiden nomor 4, petani nomor 1, menteri nomor 4, petani nomor 1, gubernur nomor Mbok ya aku direwangi, Bu. Gubernur nomor, petani nomor, camat nomor. Oh, jawah niki.
sing agem payung payunge diasto, monggo-monggo. Diagem payunge diagem. Monggo, Pak. Pak Lurah, Pak Camat, Pak Kiai ngapunten sangat. Menawi teng ajeng mriki mboten menapa nggih. Ibu-ibu Bu Karva direwangi, Ibu pinanak mriki. Kloson sebentar. Santai, tertib, kula nyuwun tertib. Diantur Bu Karva ngatur sepatu selunggu tengah jeng kula mriki. Monggo. Pinanak mriki. Pinanak mriki, mriki Pak, mriki. Mriki tengah. Di sisi kosong mriki. Maju mriki. Nggih, monggo. Klosone tikere diasto. Pangapunten sadereng nggih. Nggih. Antuke lungguh sak wontene nggih, pangapunten sanget nggih. Mosuwun, ngapunten Pak Panitia Kali Garva ngatur kesane tertib nggih. Saleh niki teng ngarsane Pak Kyai. Teng ngarsane Pak Kyai sing sopan tetep nggih. Nggih, lungguh Ibu, lungguh. Lungguh nggih. Ah, nggih. Ngagem kloso tiker, ngagem sandale rumin kangge lungguh sawetawis. Pangapunten saderenge. Kali nanggo Jawa, alhamdulillah dipun paringi nikmat luar biasa. Sinambi mocok solawat sesarengan, mugi-mugi Jawa menika Jawa ingkang beto manfaat, beto barokah, beto maslahah, dijauhkan dari wabah musibah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah. Fahadha matlabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah. Wahadha matlabi, ya Nabi, ya Rasul. Salawat. Ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah. Ya Nabi, ya Rasulullah. Ya Nabi, laka syafa'ah. Wahada matalabi, ya Nabi, ya Rasulullah. Ya Nabi, laka syafa'ah. Wahada matalabi, ya Nabi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Wanazzalna minas sama ima'an mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunakan banyu udan saka langit mubarokan gawa barokah. Mula sing kenging toyane Jawa, mudah-mudahan sedaya penyakit diangkat karo Gusti Allah. Sing kenging toyane Jawa, turun hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya. Amin Allahumma. Kula suwun sing wonten ing pinggir ngapunten ingkang pun ngagem asto, pun ngagem payung, panjenengan tulung sangat ampun dorong-dorong nggih. Saleh niki kita mriki pun kekunci niki. Ibu-ibu mun sami lungguh. Terus nek jenengan dorong-dorong nggih mawon malah justru bahaya. Ngaten nggih, Bu? Dipun syukuri Jawa menika fa insyaallah amargi turun hujan hari ini sing lagi dinanti-nanti teng masyarakat Indonesia. Khususnya daerah nggih kula Cilacap ingkang panas bentere luar biasa pantai selatan. Walaupun kula pantai selatan tenang, saya bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Kula mumpuni santri niki kula. Dados nuwun sewu sanget, kula suwun ingkang sami hadir wonten mriki memaklumi dengan keadaan panitia. Sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung, dados sangat-sangat wajar nek jenengan rawuh boten keduman panggenan, boten keduman snack jajan, malah cawat-cawan do desek-desek umpek-umpekan. Saya sunya ngagem pangapunten. Nyuwun ikhlase nggih, Bu. Nyuwun halale nggih, Bu. Mula niki grup rebananya fa insyaallah ngiringi sampai jam gangsal sonten, Mas. Niki grup rebana saking pundi? Saking mriki. Grup rebana saking mriki. Yuk, arep maring ngendi? Mari ngarep. Yo bener. Ini grup rebana dari mana? Dari tadi. Yo bener juga. Nggih niki karena semangat saya sawer dulu monggo. Jee.
Sami-sami. Pinter lek Mang Suli. Ora usah repot-repot tapi ditampani. Je matur mbanun sangat. Oh, nembe ditaplaki. Iya. Matur nembah nawon sangat. Wedange kata niki sampai telung botol kari sak kelopok lapane barangan. Niki kula ken ceramah napa ken dodol wedang niki kula. Matur nembah nawon sangat. Nambi ajeng kula bahas masyarakat wonten siwuran niku panci sugih-sugih. Diamini to. Amin. Siwuran piyayine sugih-sugih. Amin. Nyatane mampu nanggap mumpuni. Lemirang kabar cerita nanggap mumpuni ku amplope larang. Sajane amplope murah, isine niku jare sing larang. Tapi yo tak titeni jajal larang temenan anopora. Tapi sak sugi-sugi siwuran mau tak bahas tak batin. Wong siwuran nganti taplak orang duwe. Niki dadak nyambut gini tonggo niki. Isora popo sampai wedang niki sampai tigang botol tanda siwuran makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Upamane mangkene iki enggak ditaplaki ya enggak napa-napa kok. Saleh wau pas lagi tang awal niku ana panitia ngucap, "Iya Allah Pak Alwi, kemejane mumpuni durung ditaplaki." Lah Pak Alwi jawab, "Ora sa taplak-taplak kan kadar bocah iki." Ngono jare. Mulane langsung ditaplaki dadakan iki. Enggak masalah, tanggene kitab namanya kitab apa ya lali aku kakian kitab dadi mumet tang kitab oh ya kitab usfuriah kitabe cilik bu tang gene kitab usfuriah niku biyen ana seorang fatayat fatayat niku berarti perempuan nang dotil ulama perempuannya aswaja umur antara 25 sampai 45 tahun niku namanya fatayat. Halo halo. Fatayat niku umur antara 25 sampai 45 tahun. Lanek muslimat niku umur 46 sampai usia lansia. Niku namanya muslimat. Dados nek ana teng siwuran ibu-ibu umurnya 49 tahun kok masih pakai seragam fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. Teng Medina niku ana fatayat lagi sare. Ternyata fatayat niki yatim piatu karena bapak ibunya telah meninggal dunia. Pas lagi sare dumadaan fatayat niki ngimpi. Di dalam mimpinya ayah ibunya yang telah wafat meninggal dunia ternyata ning akhirat tempatnya berbeda. Bapak manggon ting swarga tapi ibune fatayat manggon ting neraka. Sang fatayat di dalam mimpi terheran-heran, kok iso ya bapak ibuku kuwi adalah wong sing ahli ibadah kok malah ning akhirat tempatnya beda. Ternyata bapak sang fatayat ning swarga niku wajahnya cerah, wajahnya sumringah, hidup bahagia walaupun dados pramuladi, tukang betoni ceret isi banyu. Ning sinoso cerete niku dudu ceret sembarangan. Cerete ceret swarga. Isine banyu ning banyu swarga. Legine ngungkuli madu, wangine ngungkuli kasturi, putihe ngungkuli susu. Dan ternyata dino-dino dados tukang ladeni penghuni swarga nyekeli ceret. Ceret pirsa ceret mboten? Sing cilik jenenge teko. Sing gede namanya ceret. Betul. Mumpuni niki teko. Mbah Kiai ceret. Mula munine teko karo mungelet ceret beda. Nek teko ngisi banyu telung gelas niku pun kentongan banyu sebab isine enggak sepiro. Tapi menawi ceret isine kathah ngejok 15 gelas montes siluih banyu kathah. Mula munine teko karo mungele ceret beda. Nek teko ngisi banyu teng cangkir munine itir-itir. Tapi nek ceret munine otor-otor. Nek mumpuni itir-itir berarti Pak Kiai astagfirullahaladzim. Sanes kula simatur Pak Kiai, ibu-ibu teng wingking niku. Ternyata bapak Eva Tayat ting swarga nyepeng ceret. Dengan begitu bahagia jadi penghuni surga,
tapi sangat berbeda dengan ibunya sang Fatayat. Manggonting neroko di nontina di pandemi geni dan hanya pakai secuil kain taplak gonang kisi geni neroko. Ono taplak ning neroko, gonang kisi geni neroko. Mula mau neme jane kosong ditaplak ini gini. Khawatir. Ternyata bapak Eva tayating suargo, ibu etin rokoknya pengtaplak, dino-dino nangkisih genin rokok nganggo taplak kui mau. Kok iso seperti itu? Ternyata sang Fataya di dalam mimpi berusaha untuk menolong ibunya. Karena bapak etin suargo, ibu etin rokok. Akhirnya bengok-bengok manggili ayahnya ting suargo, supaya iso nulungi ibu e. Dari kejauhan di dalam mimpinya sang Fataya panggil bapak e. Pak! Pak E, kok iso bapak E dadi sak pirang-pirang ngeten niki? Niku bapak E ting swarga. Fatayat ki bengok-bengok manggili bapak E. Jenen bengok-bengok yo Pak. Pak E. Mujarake adoh. Mestine wong darurat kadane yo terus bengok-bengok. Kaya dene anu truk gawa kopis karo kentange wong Wonosobo teng tanjakan ora iso nanjak, mesti bengok-bengok. To! Ganjel to! To! Padha karo Fatayat ki mau manggil-manggil ayahnya untuk nolong ibu tapi ternyata bapak dipanggil-panggil ternyata mendel. Gak kerso nulungi istrinya. Akhirnya sang Fatayat yang batin, ya Allah, bapakku kok nulungi ibuku kok malah ora gelem temandang ya. Apa jangan-jangan ben wektu urip nang alam dunya bapak ibuku suami istri hidup dalam satu atap rumah tapi gak saling cinta apa ya. Akhirnya sang Fatayat iki nekat mlebet maring gone neraka kepingin nulungi ibu e. Tapi dereng mlebet dugi neraka nembe tekan pintune neraka ternyata sang Fatayat kecipratan geni neraka lengan sebelah kanan di dalam mimpi niku. Gara-gara ngimpi kecipratan geni neraka, akhirnya sang Fatayat mereka wau tangi saka ngimpine, akhirnya bareng tangi kaget dhek, tangan kanane sengkleh. Padahal pas lagi turu sehat-sehat mawon, tapi bareng ngimpi kecipratan geni neraka, tangan kanane dados sengkleh. Pirsa sengkleh mboten? Sengkleh ki apa ya? Ya sejenise niku lah. Dalam semple. Kok kaya basa Itali niku. Semple. Bareng tangan kanane semple, sang Fatayat iki mlayu tenggene daleme Kanjeng Nabi njaluk diobati. Ketika Kanjeng Nabi berdoa, lantaran doane Kanjeng Nabi, sang Fatayat tangane lek semple mantun. Ketika mantun cerita kali Kanjeng Nabi apa anane teng sajroning ngimpi sehingga Kanjeng Nabi menyimpulkan bahwa ternyata ayah ibunya yang di dalam akhirat beda tempate. Bapak eting suwargo, ibu eting neraka, jebule mbiyen waktu rip nang alam dunya, suami istri hidup dalam satu atap rumah tapi amaliahnya berbeda. Suaminya senang sedekah tapi istrinya pelit medit medidil bakhil kucren jelantir kaya upil kudanil. Saben suami narep sedekah, istrine negur. Sedekah terus. Nembe dadi kuli kok kemaki. Dadakan arep nyantuni rondo. Kelingan bojone sing urip. Dadakan arep nyantuni cah yatim. Kelingan anake pitu dadi wong kabeh longko sing dadi cempe. Saben suaminya sedekah mesti ditegur ngaten niku. Sing akhirnya sang suami berada di sorga tapi istrinya berada di neraka dan hanya pakai kain taplak kanggo nangkisi geni neraka. Kok iso ana kain taplak? Karena mien sak pelit-pelite ibu sang Fatayat urip ning alam dunya pernah antuke hajatan damel oleh-oleh kanggo sing konjalan bentuk souvenir kuwi taplak ya sedekah kuwi mung ikhlas taplak tok niku wau akhire iso nulungi ana ing neraka pramila kenapa niki wau meco ora taplakan dadi ditaplaki. Matur nuwun sanget. Insyaallah niki taplak mboten manggenting neraka, tapi insyaallah kanggo saksi mlebet ing swarga. Merga warga masyarakat wonten siwuran mriki insyaallah padha ali ibadah. Ya senang sedekah. Alhamdulillah. Lanjut mboten? Jawa-jawan kados niki ndak apa-apa? Ngaos sampai jam gangsal sonten ibu-ibu kuat? Sampai jam 5 sore kuat? Bapak-bapak sanggup?
bapaknya sanggup ibunya kuat, aku ora melu-melu. Gak keduman senek ikhlas. Bajune basah ikhlas. Jumeneng adek ya ikhlas. Duduk praktis, bokonge nglemprak sikile atis ya ikhlas. Tuku aci diwadahi gelas. Mangkat ngaji atine. Nah ngono direwangi dadi ngajine sampai jam 5. Tuku peci karo tuku pulas. Berkah ngaji awake lemu anake rolas. Sak lusin oh tambah meneh niki alhamdulillah. Nambe disalawati langsung tambah meneh sak gelas-gelas sembarangan. Tambah neun ceplek gelas kosong. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama di ilmillahi salatan ta'imatan bidawami mulkillahi. Salawat Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadana fi ilmillahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi. Iwak kebandeng apa iwak sepat. Wong yen gendeng, wong gendeng ora wajib sholat. Tuku beras karunge coklat. Yen ngaku waras ora mungkin ninggal sholat. Salawat Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama fi ilmillahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi. Dusun siwuran desane berkah. Panitia podo soleh ahli ibadah. Mangan tomat minum jamu dicampur cengkeh. Ibu muslimat podo lemu gelange ake. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama fi ilmillahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Salli alaihi. Gelange akeh. Tanggane niku sing khusnudzon, pikirane sing apik. Oh, iku Bu Sartina gelange akeh anu celengan. Celengan mempranake telu si cilik-cilik. Barepe kuliah nang Unsik karo ngaji. Si nomor loro MTS karo nang pesantren. Nang tahasus maning
Apa malah si nomor telune MI nembe wingi disunati. Ya memper gelange akeh mbok sewektu-wektu ana butuh data iso didol dhisik. Oh, gelange akeh anu celengan. Cel? Cel? Celengan. Shalawat ala Nabi Muhammad. Sing gelange akeh ora usah kemaki, sing ora ndek gelang ora usah cilik ngati. Sing dadi petani dibelani nang Kanjeng. Kenapa petani dibelani karo Kanjeng Nabi? Karena ternyata sing dadi camat nomor 4, petani nomor 1, polisi nomor 2, petani nomor 3, lurah nomor 4, petani nomor 5. Mantep apa mantep? Mantep. Bangga apa bangga? Keren apa keren? Tapi sekeren-kerennya menjadi seorang petani, nyatanya anak-anak kita enggak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Betul. Cacaman seniki ora ana sing cita-citane dadi tani. Boten wonten, Bu. Kenapa anak-anak kita enggak mau jadi petani? Petani ki rekoso. Re. Sengsara karo rekoso niku benten. Sengsara niku namung trimo nasib keadaan. Itu sengsara. Tapi nek rekoso, walaupun keadaane sengsara, tetep ikhtiar berjuang nyambut gawe. Ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis, kata Nabi. Ikhris ala ma yang fa'uka, kula panjang sedaya kon podo semangat gayu barang sing manfaat. Wasta'in billah, nek ono masalah jaluk pitulungane karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jis, ojo males, ojo meler, ojo keset, ojo sungkanan. Ken semangat gayu barang sing manfaat. Mula pantes wong lanang-lanang kene tanggone siwuran tak delok ireng-ireng kabeh. Kenapa semangat golet maisyah, tanggung jawab ganteng dados seorang petani? Sebab napa kata Nabi, pancen wong lanang kudu rijalun kamilun, berwibawa, ganteng, tegas, penuh rasa tanggung jawab. Walaupun dadi tukang macul ganteng, ganteng. Dados tukang tandur gagah, gagah. Kenapa? Karena suami Anda entah jadi pedagang, petani, kuli bangunan, tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Kula ulang. Suami jenengan entah dadi bakul kopi, dadi tukang becak, dados tukang deres, entah petani, pedagang, kuli bangunan, tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, iku nembe diarani nista. Hidup mumpuni. Aku iki lagi orang nyalon presiden. Omong salim, geng. Pun cekap putra Nemawan, pun cekap. Cekap. Terus. Kepingin salaman kabeh, tapi ngenon sewu mangke waktune telas nggih salaman, Bu. Jenengan pingin salaman kali kula? Jenengan pingin salaman kali kula? Alhamdulillah beginilah resikone dadi wong ayu. Guyonan. Bersanda. Shalawat ala Nabi Muhammad. Dadi wong lanang tanggung jawabe gedhe. Mula sinasa dados petani ora sah cilik ngati. Mangke niki salaman karo ibu-ibu mriki mak kerasa koyo salaman karo parut. Mergo dina ndelok ngelus-ngelus kentang. Aja ditambah-tambahi. Kontrange sapa? Ya Allah, ora semiliku campur. Melu mbayari ora. Lho, piyai mriki rata-rata dados petani, leres. Petani kentang leres. Lah ngenon sewu mriki nastani kentang napa kentong? Lho, jarene ana sapa nek ngendikan belakangnya pakai O. Wong Cilacap kan nek ngomong belakangnya pakai A. Dados nek cara Cilacap niku ya ora mangan sego. Mangane sega. Wong Cilacap niku gawe wedang kopi ra nganggo gula. Nanggone gula. Wong Cilacap sekti kok gawe omah ra nganggo bata. Nanggone bata. Berarti kan nek cara Cilacap kentang, cara kene kentong.
Berarti nek cara Cilacap kontal, cara kene eh. Untung reme pakem aku. Petani dibelani karo Kanjeng Nabi karena petani memang rekoso. Sinoso rekoso tetep semangat. Mula sengsara karo rekoso beda. Kan ono lagune jare Kus Plus. Capadane langsa jamane jaman rekoso urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng nek dikongkon ya sing temen lah apa to kanca iso aja diterusno lah aku kuatir mbok nyalong Dandut Akademi Bu. Wingi aku wis nyalon Dandut Akademi tapi langsung ditolak teng Indosiar. Jadi sampai nek aku melu Dandut Akademi mbok ngalah ngalahno Lesti ngono jarene. Salu ala Nabi Muhammad. Ternyata petani dibelani karo Kanjeng Nabi, sak nandur-nandure petani dadeke sedekah. Nandur pari digrumut wereng, berarti petani sedekah karo wereng. Nandur wortel dipangan engkuk. Engkuk. Pirsa engkuk mboten? Cara mriki napa? Engkuk. Kula nemu engkuk niku teng Dieng. Dalem? Cara mriki napa? Kurep. Anu orang-orang. Benten meleh. Nek orang-orang cara mriki napa? Jelontrot jontrot diwastani jontrot niku ya engkuk ngono. Oh benten engkuk benten jontrot benten. Engkuk mangan kentang. Jontrot mangan wortel. Kentang juga. Mangan mumpuni. Pripun? Oh, mumpune ora katon. Ngece sampean. Lampune wonten ten mriku nika. Nggih, tapi aku kuatir malah nek sorot lampu tetep ireng kan aku isin karo sampean. Dados kula niki mboten ketok. Mboten ketinggal sanga wingking. Niki asli cinta begitu Bu. Walaupun enggak ketok raine plus merongos-merongos sing mumpuni. Sing penting suarane cetha, ngaten nggih to? Sakjane panitia niki wis nyiapke Bu, dikintane nggih mboten Jawa. Tapi jebule udan peteng kapan udan peteng, salah. Mendung peteng kapan udane wis kadung seneng kapan sidane. Biasalah ini kumpul mulai nyala. Kita hitung mundur 10. Mboten-mboten nggih kersane. Panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya. Saestu nyen pangapunten. Mula kenapa kula kawit tahu ngalor ngidul ngetan ngulon niki supaya jenengan iso mriksani merongose kula. Puas. Kula nek ngadeg te mriki jan saged cetha mriksani kula. Puas. Dalem yes merongos ya rapopo, merengese ya rapopo. Mas aku diarani merongos ya aku ikhlas. Berarti saking mereka pindah mereka, saking mereka pindah mereka tenaga ekstra, pantesan bayaranku larang. Ya muka-muka sing barokah, amin Allahumma. Dadi wong lanang rijalun kamilun, ken tegas berwibawa, walaupun dados tukang macul. Sebabnya nopo dadi wong lanang ki jangan sampai melehoi kaya banteng presto. Wong lanang kok mlong plompang, plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lembure, petelesan kotor. Dadi wong lanang rijalun kamilun, aja sampai melehoi, aja sampai males-malesan.
Dadi wong lanang kepala rumah tangga mung ngarep BLT karo PKH. Rijalun kamilun. Walaupun dados tukang macul, semangat golet maisyah. Nanti ketika suami pulang dari pekerjaan, suami pulang dari kantor, kantor Kuala Lumpur, ibu sampai di rumah, anak di rumah, suami pulang sampai ke rumah, ketemu anak bojo, amangka kudu sing lemah lembut, katiflin, kata Nabi. Suami nek nang jopo, ganteng, berwibawa tegas, tapi ketika di dalam rumah, katiflin, kata Nabi. Bagaikan anak kecil yang bermanja dengan ibunya, sing lemah lembut, ojo kuali aneh, nek nang jopo, bakul kopi, hahahihi. Tapi kalau di rumah galak sama istri sendiri, ono wong lanang kene kono kuwi. Onten. Ning jopo ganteng lemah lembut malah ning omah galak. Onten. Mangkat wonge. Sinoso dados tukang tandur, sinoso dados tukang macul. Ketoke memang ketone nyambut gawene kok rekoso, enggak masalah. Yang terpenting lakoni syariat Islam, ning omah justru lemah lembut, didik karo keluarga, niki sing diwastani wong lanang, sing ditresnani karo Kanjeng Nabi, sebab napa? Sinoso dados petani, nanging petani sing paham karo syariate agami. Alhamdulillah. Senandur-nandure petani dateke sodako, nandur pari digrumut wereng, berarti petani sodako karo wer. Nandur kentang dipangan kuk, berarti petani sodako karo . Nandur pelem dipangan codot, berarti petani sodako karo. Nanti codot berarti sodako. Maka ternyata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, titel jabatan derajat tertinggi di dunia ini adalah mangan. Orang mangan yo lemes, Bu. Mumpuni ramangan ra iso ceramah karo morot-morot ngene iki. Pak camat gak dahar, gak semangat. Pak lurah gak dahar, lemes. Pak polisi seragame ganteng, gak dahar, lemes. Padahal kita orang Indonesia punya semboyan, kalau belum makan nasi namanya belum madang. Nek madang wis mesti mangan sego. Tapi nek mangan durung mesti mangan sego. Uniknya bahasa Jawa niku luar biasa. Apa meneh Bu, ya Allah. Arep ngaji bab tane ora rampung-rampung ngene iki carane. Oh, ampun mboten Jawa. Nggih, ampun namung grimis kemawon. Oh iya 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 ya, siap. Monggo. Niki grimise ampun radi reda. Panjenengan sing ngasto payung, Bu, ketimbang diseneni saka wingking. Memang ibu-ibu niku adalah ras terkuat di muka bumi ini. Iso payung-payung sing nutupi mumpuni pindah kabeh. Oke, niki muradi hujannya reda alhamdulillah. Mendung belum tentu hujan, yang PDKT belum tentu jadian, yang pacaran belum tentu kepelaminan, yang jomblo belum tentu kesepian. Ya ora kesepian aku, jomblo niki jomblo produktif. Ketemu nih karo sampean-sampean podo kok, Bu. Menjenan guyaku ya melu seneng kok. Langge kula niki enggak pernah sedih ketemu sampean mesti guyub e. Rasane kaya wong ora ndek utang ngono ki, Bu. Langge ketemu tem mriki kumpul udan-udanan Jawa-Jawa seneng to, Bu? Ya. Alhamdulillah ya Allah, muga-muga senenge nganti tekan swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Nggih, pun sing teng wingking ora samawi dadak protes. Protese niku wingking wis adoh ngajine karo mumpuni ketutupan payung pisan. Ora apa-apa, nggih. Aku ya nembe weruh niki ana kloso munggah sirah niki ya nembe ana. Enggak apa-apa. Soale payung nutupi sing wingking soale. Wis sing ngangge kloso enggak masalah. Ki ana dalile kuwi. Wa asa antakruhu saya wa huwa khairul lakum, wa asa antuhibu saya wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja senengnya pelekno barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Ki kloso ditukur rego 5000, ya kan? Iku kloso rego 5000 mau durung udan, ki kloso dituku nggo dijagongi, dibokongi, dientuti pisan. Tapi bareng udan anu bekas bokong munggah sirah. Berarti klosone mulya mboten? Melu mulyong diangkat ning dhuwure sirah kok.
Artinya apa? Sengit karo wong aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Laras. Ya Allah, nggih pun mboten napa-napa diagem mawon. Saleh nggih tesi krimis mriku nggih. Saya istunyon pangapunten muka-muka justru jenengan keparingan jawai hutan tambah sehat walafiah. Justru awake dijauhkan dari segala macam penyakit. Amin Allahumma. Lanjut. Sampai jam 5 sore. Salat asar 5:30. Salu ala Nabi Muhammad. Petani dibelani Kanjeng Nabi sak nandur-nandur endateke sedekah. Maka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan. Wong Indonesia ndek semboyan nek durung mangan, sego durung mat. Pak Presiden pun makannya nasi. Nasi niku saka beras, beras niku saka pari. Si nandur pari sapa? Berarti nganti presiden pun disodakui nang petani. Tepuk tangan dulu dong. Maka di negara-negara maju konsepnya niku justru pakai konsep hadisnya Kanjeng Nabi. Di Australia antara daging dan sayur mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Teng Jepang antara sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Kula ditimbali ngaji pengajian dugi negara Taiwan. Aku ceramah ning Taiwan ora usah takon nganggo basa apa. Sie-sie. Ni hao ma. Ma hao ni. Wo ai ni. Wo ai nemen. Kula ngaji teng Taiwan, saya disuguhkan di restoran halal. Tetap antara sayur dan daging, mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Tapi kenapa teng Indonesia belum bisa seperti itu? Karena maaf ngapunten, anak kita enggak mau jadi petani karena anak kita lahir di zaman IT. Kita lahir di zaman kecanggihan teknologi. Anak-anak kita enggak mau pakai otot, maunya pakai otak. Kepinginnya duduk di kursi, enggak mau metu keringete, tapi kata hasilnya. Kawontenane memang begitu. Duren-duren, roti-roti. Biyen yo biyen. Saiki yo saiki. Kawontenane ngaten. Yang kedua, anak kita enggak mau jadi petani dan negara kita petaninya enggak makmur karena nun sewu. Tang Indonesia pemerintahnya punya gagasan cuma kurang sosialisasi. Dadi petani arep nandur, tuku pupuk kudu nganggo kartu tani. Sabar. Saya tidak ada niatan menelanjangi pemerintah, mboten. Saya tujuane pemerintah. Kartu tani niku didamel supaya petani sing sugih niku tidak beli pupuk tani yang bersubsidi. Tapi harus betul-betul wong sugih ya, umume wong sugih sing bersubsidi khusus nggih maaf, petani sing ora duwe. Ngaten niku. Cuma kurang sosialisasi. Akhirnya pemerintah lupa. Petani Indonesia rata-rata wong kluthuk. Subhanallah ono lep. Pirsa kluthuk mboten? Wong tua, tua jaman biyen ngono kuwi. Cara mriki napa? Wedi. Gledi. Dalam, Bu. Untun. Cet ojo jamuni dhisik. Napa Bu Karofa? Untun. Untun. Oh. Lah sing ngono lah karepe. Nek cara Cilacap niku kluthuk. Kluthuk. Dalem? Mboten, kluthuk. Dados petani jaman biyen banget ngono kuwi, Bu. Laras nggih. Untun. Untun. Oh. Untun. Nembe kali ini ngaji kaya wong demonstrasi jenengan. Untun. Laras. Tekan ngomaku ditakoni nang bapakku mumpuni ngaji kerong siuran oleh apa? Untun. Pemerintah damel gagasan lupa petani ki rata-rata petani otun.
Dan ternyata petani onto niki nun sewu sangat bingung kadang-kadang. Arep jalan ke traktor, arep tuku anu apa ke sing crek crek crek. Anu sprinkle. Sing go nyirami ki, sing muter dhewe niku crek crek. Cara mriki napa? Aku wingi ngaji ning dieng niku ta mriku diwastani sprinkle. Dados tandurane niku antuke disirami karo banyu selang sing adek, sing metu banyune mak crit crik crik. Cak napa cara mriki? Kincir. Nek cara dieng niku diwastani sprinkle. Pas mbiyen niku kula ngaji ngerti sprinkle niku, kula ngaji ning dieng. Tenggene pawuan mereka. Tenggene pawuan kula ngaji, ternyata musim corona pandemi. Pas niku kan lockdown, 4 bulan ora oleh metu omah. Ya Allah, 4 bulan ora oleh metu omah, aku enggak ono pemasukan babar blas, Bu. Tapi kan bapakku ya petani odon. Sing akhire bapake kula niku nandur lombok, kula ya nandur terong, bapake kula nandur kelengkeng. Sampai-sampai bapakku nandur kelengkeng wis ditandur, bapakku lu mikir kok ora woh-woh ya. Jebule kudono semprotane, kudono suntikane. Kula nandur lombok niku dinten-dinten saben sonten niku nyirami kula ngangsu. Pirsa ngangsu mboten? Mundhut toya saking blumbang, saking kolam kanggo nyirami lombokan. Ya Allah, patang wulan kula nyirami lombokan nganti tangane kapale kaya kasare jenengan tangane astone Bu. Lah kula ngaji teng dieng niku kula sumerep ana sprinkle kincir niku. Kok lek nyirami enak temen ya. Ora main dadak ngangsu mo crek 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 crek. Ngono. Aku ya pikirane ya tuku iki ki tak pasang ning omah. Akhire kula tanglet karo so ibu hajat. Waktu niku acarane pernikahan. Pak niku sing crek crek crek. Kuwi napa, Pak? Wong kula wong dudu wong kene ora ngerti. Niku sing diwastani sprinkle. Oh, kepingkel. Akhire niku anu damel piyambak napa tumbas ono ning gone bakul toko bangunan. Pokoke toko bangunan, toko obat ya niku. Akhire aku maring apotek, Bu. Ya apotek kan toko obat kan? Lah aku tuku ning toko apotek. Mas, aku tuku kepingkel. Oh, nek sprinkle kuwi ora tuku ning kene, ning gone alat-alat ning gone pertanian. Kula akhire jar kula niku bakul obat niku ya apotek to, Bu. Lah akhire kula langsung teng gene toko obat pertanian. Mas, tuku kepingkel. Kudu kepingkel, Mbak. Sprinkle. Oh, nggih nggih nggih. Kula tuku pitu, kula tumbas pitu, Bu. Lah terus niki nek dipasang ya langsung crek crek ya ora, Mbak. Ono selange, ono selange. Aku tuku selawe meter, Bu. Lah bareng wis ngono seneng banget wis kepengin batekan ngomah kan. Wis langsung tek pasang ting toren bareng tak anu buka menika selange jur kok ora mubeng crek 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 kaya ning dieng. Jebul aku senene karo kakangku. Kuwi ora tuku mesine. Pantesan ora muni crek crek ngono, Bu. Jebule kon tuku mesine. Dadi akhir aku ya Allah iya ya. Jebule petani iki sak nandur-nandure dadek sedako. Modale iki wis ana mesine, ana solare. Lah arep tuku solar kudu nganggo aplikasi. Petani niki rata-rata petani oton. Pemerintah lupa. Masyarakat petani ki rata-rata petani oton, lah kok tuku solar kon nganggo barcode. Ya petani oton ra ngerti barcode ki panganan apa, Bu? Nggih to? Kita disuruh jadi negara maju bisa, tapi kurang sosialisasi dari pemerintah. Maka niki lah kaya napa justru petani dibelani karo Kanjeng Nabi karena sak nandur-nandure petani dateke soda. Maka petani di Washington DC, Amerika Serikat mengatakan bahwa November's not a country. Ki basa Cilacap asli. Mungkin ya longko.
No farmers, kalau enggak ada petani, not a country, tidak mungkin terbentuk adanya satu negara. Justru petani niku tombak utamanya tenggene negara maju. Maka dibelani tenggene Kanjeng Nabi, sampai yang kedua teng kitab Iyanatu Talibin, petani dibelani karo Kanjeng Nabi karena sak nandur-nandure petani marai iman takwa dumateng Gusti. Nembe nandur Lombok, Lombok cara mriki napa? Nembe nandur Lombok, petani kipasan caping. Ya Allah, iya ya, aku sing nandur Lombok, aku sing ngelemeni, aku sing nyirami. Iki Lombok wingi warnane ijo saiki malik abang. Iki sing ngecet sopo ya Allah. Nek dudu jenengan, ora mungkin iki Lombok ijo sakniki malik abang. Bener-bener ya Allah, aku iso nandur mergo kula pinter. Tapi pinter iku ya dipinterno karo panjenengan. Setandur-nandure petani niku mikir, nandur apa baik kuwi ana ngrumatine. Tapi ternyata wonten sing pingsan. Pak Banser, Pak Banser. Wonten sing pingsan iki? Sing kirane nun sewu panitia. Nggih, nggih. Pingsan. Nggih, nggih, nggih. Sing lintunan pun ngrebut, sing lintunan pun ngrebut. Pun nonton panitia niki, panitia setunggal. Pak nun sewu sing sebelah di beto rumin, di beto. Ken lunggu rumin, ken lunggu rumin. Sing lintunan pun ngrebut nggih. Diparingi niki tempat kersane mboten terlalu sempit. Nek desek-desekan niku gampang pingsan niku karena rebutan ambekan. Nggih. Pak nggih, Pak Panita kali Pak Banser pun siap ta mriku. Sing lintune tenang mawon. Sing lintune mboten sesama mawi ngrebut. Kersane direwangi Pak Provos, Pak Banser, Pak Panitia. Nggih. Dipeto tenggen sing lokasi jembar, sing paling caket. Sing lintune damel mergi. Sing lintune damel mergi. Sing lintune damel mergi. Nah, iki kangge perhatian ingkang lintu. Wau penter panas saniki Jawa. Dados ngapunten sukune jenengan niku asrep Ibu. Semuanya yang lagi berdiri, halo. Sedaya ingkang tesi jumeneng ateh kula suwun sukune diputer ngeten Bu. Niki nggih kesadarane tetep niki nuwun sewu nggih. Nggih tetep ngeten niki diputer sing jumeneng. Nggih. Sing lungguh rasa nggih ol bokonge sampean. Nggih nggih. Nuwun sewu pun direwangi kali Pak Banser, kemudian Pak Panitia. Saya harap berarti wonten tim kesehatan. Leres nggih. Pak Camat biasane wonten tim kesehatan saking puskesmas Pak Camat. Leres nggih. Karena kita saat ini kalau mengadakan pengajian kerumunan di atas 700 orang niku minimal sudah ada tim kesehatan. Soalnya kita kan tidak tahu Bu, manusianya bisa berencana, Allah yang menentukan. Mula sukune sing tesi jumeneng diputer ngeten iki. Niki kangge ngelatih kesadaran tetap fokus ngeten niku. Dan ketika jenengan kok kirane pun rati saya jenengan matur kali sebelah dipadosakan lokasi sing sekeco lenggah kersane panjenengan menika pikantuk daerah sing rada jembar nggih ambekan. Karena usek-usekan desak-desakan ngeten iki men sewu sangat bagi yang punya riwayat penyakit jantung dan lain sebagainya niki rada bahaya. Men sewu, kita hanya bisa berencana Allah yang menentukan. Pramila kula panjenengan sedaya kedah waspada. Njogo keselamatan jiwa niku adalah masing-masing kewajiban individu. Dados kula suwun monggo panjenengan sedaya jangan sampai memaksakan kehendak. Melu karo Kanjeng Nabi mastatotum iso ngukur kemampuan diri ya kita diri sendiri. Kirane kok jenengan pusing matur karo sebelah Ibu, tolong aku digawa maring nggone sing sakeco ben mboten pingsan nang mriki ngaten niku. Ngaten nggih. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tansah mbeta manfaat masalah barokah. Sing pingsan pun menika mugi-mugi namung pingsan biasa kana mau dereng ngunjuk dereng dahar, muga-muga pingsane namung kana ngelih mawon nggih Bu nggih. Nah, monggo diwaosaken shalawat malih. Shalu ala Nabi Muhammad. Rabiul awal Isnin dinane tanggal ping 12 titi mangsane Nabi Muhammad waktu wiyose padange jagat sinar
cahyane padange jagat sinar cahyane selawat sare roji ada fadaya ji radal alamin ya ohailal jodi wal karabi ya ohailal jodi wal karabi sallu ala nabi muhammad Allahumma salli alaihi Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsiri minan nas as-sihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso nggeniku nikmat sempat kali nikmat sehat. Pramila sehate kula njenengan sedaya nggih nggo sangu ibadah. Semangate kula panjenengan sedaya nggih sangu ibadah. Pramila nuwun sewu sanget, sajane kula sampun berulang kali matur kali panitia. Panitia nggih mboten kuwowo amargi nyiapaken segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Kula trauma niku nek kalih tiyang pingsan teng pengajian. Berulang kali kula nek ngaji teng Wonosobo kata sangat ibu-ibu kang pingsan dan banyak sekali orang yang kecopetan. Akhirnya dikirane kula niki nun sewu bahasane masyarakat lucu. Nek ngaji karo mumpuni kok akeh tukang copet nggih. Lah ujar aku ki gembonge tukang copet apa? Ngarang meneh. Ya kula nggih mboten nyono kok. Jangankan jenengan jamaah wong kula mawon HP-ne ya dicopet kok. HP-ne kula sampai dicopet karo tukang copet ting pengajian. Nah mula kula niki suwun kanthi sanget yang membawa barang bawaan yang berharga ngatos-atos. Mula kula bawa matur sing gelange akeh niku ya. Ya ngertos aman. Nggih, nun sewu. Salek teng Wonosobo mawon daerah aman niku wonten sing mau tetep kecopetan. Sing nyopet niku dudu wong Wonosobo malah. Dari luar memang sengaja nyelundup mriki dados tukang copet. Wong kula niki pengajian niku sedina ora mung sepisan, kula sedina ping telu. Ora mung ning Wonosobo tok kula niki. Dinten-dinten gantos-gantos lokasi dan paham sangat. Pramila nek wonten sing pingsan kula niki ra ditrauma. Trauma niku wingi kula ngaji sasi Rajab. Rojab niku kula ngaji teng Lemah Dhuwur Kecamatan Kuarasan Kabupaten Kebumen. Di mana kula ngaji teng mriku seorang bunyai ingkang mengku musala kagungan santri badhe khotmil Quran nimbali kula nunggu sampai 4 tahun. Nunggune sekawan tahun. Kawit tanggane meteng babaran sampai meteng meneh. Ditunggu kawit sederenge corona ngundang kula 2018. Kalaksanan niku tahun 2021. Tapi ternyata pandemi corona membuat tidak dapat izin. Akhirnya nembe wingi tahun 2021 saged kalaksanan kula ngaji dugi mereka setengah 10. Bareng kula dugi teng mereka setengah 10, jebule ibunya ini ku dalu nembe khotmil Quran kali santri sampai jam 11 malam. Lanjut istirahat sekedap, lebar salat tahajud jur masak-masak khusus nggih kula. Klangenane kula sayur gandul, pepaya, kates tapi dirawis, Bu. Lajeng ngangge kecombrang. Sing rada klenyis ana lengane. Aduh kencot banget ki rasane aku. Lah punyai masak niku khusus nggih kula saking senenge kula badhe sowan. Ternyata jam setengah sedoso kula nembe dugi, punyai medal saking lokasi transit seneng banget kepanggih kali kula. Saking senenge nembe mriksani jilbabe kula langsung pingsan. Barang pingsan dipeto karo panitia kula yo kaget, tapi ta mriku wonten bidan wektal niku wonten bidan dipeto teng kene lokasi transit. Dan panitia ngucap, boten apa-apa mumpuni gak usah kaget, niki bunyai namung pingsan karena kecapean. Makanya nek siuman lungguh sadar tengah ceng panggung. Nggih, tak nggih. Kula kirim mlebet lokasi transit, kula nulis tamu-tamu penghormatan. Tapi dereng wonten 7 menit, bu bidan maringi pirsa teng kula, ternyata ibu ingkang bunyai ingkang pingsan menika sudah dalam keadaan sedo meninggal dunia. Dados kula dugi piyambake tindak. Kalau kalian nonton tiang pisan niku saja nih kalau trauma, karena persis antuk esedo bunyi niku tengah jengi kalau pas nyambut kulo. Tapi antuk esedo niku kak ngangguk, pakai senyum, ketemu kulo seneng niku, wajah cerah sangat. Lebar sholat duha, keresih dua wudu, dereng batal wudu nih, esedo nih persis tenggene majelis taklim, sehingga kulo yo shocknya beratnya luar biasa. Akhirnya kulo matur kali Pak Yai, karwane punya inun sewu Kiai.
lo mboten sakit ngelanjutke ceramah. Lo kadane shock berat mboten sakit kula ceramah, mesti yo isine nangis. Ternyata Mbah Yai kanthi dasar kitab Adzkarun Nawawi pilih wong kufur niku melalaikan nikmat Allah, nangis ditilar sedo tapi berlebihan. Tapi Pak Yai mboten nangis sama sekali, mboten ngerebelaken lho niku. Entah di dalam hatinya kula mboten ngertos. Wono garwane tiba-tiba sedo. Ternyata dengan tanpa tangisan Pak Yai ngendika mumpuni persis ning arepe jenazah almarhumah istri saya. Sampeyan tetep munggah maring panggung, tolong gugurke nazar istri saya, kepingin dugekaken sampeyan. Kalau semantan 4 tahun nunggu suwe banget aku ngomong karo bojoku, ora usah ngundang mumpuni Bu. Ngundang kiai sing liyane bae. Mergo apa ngundang mumpuni iki nunggune terlalu lama. Tapi bojoku bersikeras, lah sampeyan wis tekan kene gugurke nazar istri saya, mosok kari munggah e kok ora sida ceramah. Persis ning arepe hadapan jenazah istri saya, tetep sampeyan ceramah. Akhire kula matur, nggih, kula tak gugurke atas nama perintah saking panjenengan mergo nazare almarhumah, lo ceramah teng mriku. Pak camat tesi teng mriku lho, pengajian setengah jam niku isine nangis tok kula modele. Akhirnya pancen panitia pun nyapakan bisyaroh amplop, tapi memang kalau ceramah namun setengah jam mboten tak tampani bisyaroh amplopnya. Justru bisyarohnya saya terima tapi saya kembalikan malih nggih musala, saya hibahkan monggo kangge santrine almarhumah punyai. Tapi dinten menika Pak Alwi ora usah ndek pikiran amplope ora diweke nemu mumpuni aja. Aja. Aja ndek pikiran ngono kuwi. Cukup satu kali itu mawon teng kene pengajian, walaupun bunyi sedone dengan keadaan yang begitu indah non sewu. Tetep kula nggih iri, Bu. Iri karo bunyi. Sedone kok kepenak banget ngoten niku lho. Sedone kali senyum. Kepanggih kula niku mesem, jebule lek mesem niku bukan karena seneng ketemu kula, tapi seneng ketemu malaikat. Terus dijemput langsung tindak ngeten niku. Masya Allah. Ternyata tanggene nasaihul ibad, nek wis duwe kebiasaan sae, ojo pernah de pikiran ingin berhenti atau ingin menyudahi. Contoh, is biasa salat jamaah tanggene Masjid Siwuran. Masjidnya sebelah pundi mriki Siwuran? Mriko. Mriko niku kidul wetan apa kulon? Wetan. Wetan mriko. Ola nggih, kulon pundi? Mriko. Anje berarti kidul pundi? Ya Allah, lan jenengan astone iki gelem ngacung ngono ki lho, dadi aku ngerti. Ibu ora gelem ngacung aku takon, "Kula anu kidul sebelah pundi?" Astone ora gelem ngacung. Demi lagi sibuk karo sangga uang mriksane karo mumpuni. Kidul sebelah pundi? Untung aku ngerti bahasa isyarah. Nek ngene berarti ning kono. Masjide sebelah wetan. Wis duwe kebiasaan sholat jamaah teng Masjid Siwuran, ojo nganti ndek pikiran kepingin mandek berhenti sholat jamaah hanya goro-goro ora cocok karo imame. Ana wong kene ngono kuwi? Goro-goro pilihan presiden ora cocok ora sholat jamaah mergo beda partai karo imame. Dadi ora mangkat sholat jamaah. Ana wong kene ngono kuwi? Tonggo kula ana sing indah, suaminya milih Jokowi, sing wedok milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wedok meteng meneh. Musim pemilu, jangan sampai kita niki dibenturkan dengan orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Ojo sampai gontok-gontokan hanya gara-gara pemilu. Betul? Sing guyub rukun, ojo sampai gara-gara pemilihan presiden, pemilihan DPR, pemilu lurah, nanti bakul tempe karo bakul welut nang pasar malah padha gelut. Klopo setundun ra kembar kabeh. Nasi klopo kiring, klopo dari, klopo kopi, klopo gabuk. Para mani klopo ngerbudeg. Ini klopo apa malah masyarakat. Maka jangan sampai punya kebiasaan sae jenengan kalah berhenti hanya goro-goro karo wong sing ora cocok mergo partai. Jangan sampai. Karena teng nasaihul ibad rumusnya wis biasa salat jamaah teng Masjid Siwuran. Satu ketika meriang, badane sakit, boten saged salat jamaah walaupun salate ning omah, ganjarane gedene kaya salat jamaah teng Masjid Siwuran.
Mergo napa kebiasaane sae, dipundhute pun kadhaane sae. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, berarti kondur teng ngarsane Gusti Allah harus dalam keadaan yang baik. Kita datang ke dunia dalam keadaan kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, dengan keadaan ingkang sae, kondur teng ngarsane Gusti Allah harus dalam keadaan radiyatan mardiyah, harus dalam keadaan ingkang sae. Kita datang ke dunia dalam keadaan selamat, maka kondur teng ngarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bin qol bin salim, harus dalam keadaan yang selamat juga. Amin Allahumma. Sebab napa ken goleti kebiasaan sing sae, Allah akan nyabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat diparing umur panjang ora tobat-tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Nauzubillahi min. Tapi sing biasane salat jamaah dipundhute karo salat jamaah, sing biasane maca Quran dipundhute karo maca Quran, sing biasane salat sunah dipundhute ketika lagi salat sunah, sing biasane zikir dipundhute karo zikir, sing seneng maca selawat dipundhute karo maca selawat, sing seneng poso sunah dipundhute lagi poso sunah, sing biasane ceramah matine karo matine karo ceramah. Yo apik sih. Tapi kan eman-eman durung payu rabi. Rabi entah durung rabi, Gusti Allah wis ora iku campur. Nek wis wayahe sedo, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun, lam wis teko titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dicokno senajan namung sesaat, pati tekone gak disongko gak dinyono, bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa? Oh, atau kula keri jenengan duluan, monggo. Kan wis tak malik niki. Namanya pati tekone gak disongko-songko gak dinyono-nyono. Nek wis wayahe sedo, sertifikat renang ora kanggo. Lha niku putane Pak Ridwan Kamil, putane Pak Gubernur Jawa Barat almarhum Emeril. Waktu rikala sugenge putane Pak Ridwan Kamil almarhum Emeril punya sertifikat renang. Wong nek duwe punya sertifikat renang, berarti tidak hanya bisa tapi mampu berenang. Disebut mampu berenang nek ana orang lain tenggelam, dia tahu SOP aturan yang berlaku, cara nulung dengan baik dan benar. Tapi nyatane nek wis wayahe sedo, sertifikat renang ora kanggo. Bukti nyatane putane Pak Ridwan Kamil sedo malah dalam keadaan syahid akhirat. Ngene iku sedo dalam keadaan tenggelam. Berarti nek wis wayahe sedo, sertifikat renang ora kanggo. Apa mana jenengan sing mung sertifikat vaksin? Mula jujur kaya mawon, kula dugi mriki ya seneng, cuma nek jenengan jumeneng niku terlalu dangun apa male wau kepanasan saat niki direndem melar sukune jenengan. Mula wau wonten sing pincang niku ya ngapunten sangat, karena kepanasan durut Jawa akhirnya sukune njur dados asrep. Mula kula suwun kanthi sangat jenengan tetep ngolah kesadaran niku kali sukune diputer ngeten iki, niki dalam rangka memperlancar peredaran darah. Ngaten nggih to, Bu? Sesuk mulai nek teng pengawasan kados niki teng ngantri dangu sukune kali diputer karo zikir astagfirullah ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum, ngono karo zikir ben tetep sadar. Alhamdulillah. Pun jam pinten niki, jam pinten? Jam 2. Jam 2 waktu Indonesia siwuran. Dados teng siwuran niku jame mundur. Berarti siwuran pinter. Pinter nggone ngapusi. Dume aku cilik yo diapusi karo jenengan. Jujur kemawon, kula wau matur kali panitia supaya kula naik gasik. Naik gasik niku dudu aku mangas ki ora, Bu. Mung gawe kasik niku nek ngaji suwe sinasa dangu mestine ora krasa. Rata-rata ceramah niku sejam setengah paling sekedhik. Rata-rata kula ceramah 2 jam. Melapena saking asike mbahas satu materi, pengajian niku sampai 2 jam setengah. Ora krasa niku ngaji 2 jam setengah. Piarep krasa padha merem kabeh krasa. Dados nuwun sewu, mangkene iki kula nembe saking Selomerto.
Saking salah merto kula minggat jam 12, jam 12 mandap. Langsung kula dugi mriki. Saking mriki kula tesi pindah teng Blado. Ngenjam pagi tesi teng Wonosobo, terus 2 hari berturut-turut teng daerah Wonosobo sedanten iki. Dalem. Oh ya Allah, jenengan saking salah merto. Langsung pindah mriki. Musala duhur napa dereng? Teng mriko ya Allah, Bu. Jeblen jenengan saking salah merto pindah mriki. Ya Allah, mau lagi cerita apa jajal? Ah, cinta mumpuni. Cerita napa ngajine ben pirsa? Alali Imam Rafi'i karo Imam Nawawi, jenengan ki ngaji mung seneng tok karo mumpuni. Lek ngaos niku ya kalau diperhatikaken ben entuk berkahe ngono to, Bu. Ya Allah. Saking se kelalen. Berarti jenengan ki ngaji tulen metu langsung kelalen. Wis gak apa-apa sih, gak masalah. Wong gelem rawuh tok ning pengajian ya luar biasa. Dados saking selem mertu pindah mriki. Ya Allah. Saking tresnane karo aku, ngaten banon sangat ya Bu Sartina. Sinten? Oh, Siti. Siti? Amutmu? Oh, Khofiyah, alhamdulillah luar biasa terkenal banget niki Bu Siti Khofiyah, alhamdulillah. Nggih. Dulure Bu anu Gubernur Jawa Timur berarti niki. Aya Siti Khofiyah. Pinteran ben kon karo mikir. Alhamdulillah niki nun sewu pun jam 12:30 insyaallah pun cukup. Cukup nggih? Aku tidak mau ada yang pingsan lagi, Ibu. Dalam? Yo jenengan sing sehat entuk jeruk saka Pak Polisi. Sing lintune niku lho, dados kula niku nun sewu sangat nek pengajar ngeten niki lho mboten saged dangu-dangu. Nebe benter panas jur Jawa. Ah, niku kula nggih kudu harus memperhatikan dengan keadaan jamaah. Ngaten niku tok Pak Lurah, Pak Camat. Niki soleh kangge kemaslahatan sedanten. Kita tidak berpikir yang macam-macam tuh, cuma menjaga keselamatan jiwa niku adalah kewajiban setiap insan. Mudah-mudahan ini kami keluarga besar masyarakat Siwuran saestu nyunaking pangapunten dengan segala keterbatasan kami. Tapi kula nyuwun tepuk tangan dulu dong buat panitia kita luar hari ini luar biasa. Rosun ta mriki santai mawon, Bu. Wis entuk jeruk kaya langsung bali sampean. Lungguhin. Mesake sing wingking lho, mesake sing wingking. Tertib. Maka mudah-mudahan kanthi pengajian Maulidur Rasul bersama keluarga besar masyarakat Siwuran, kita semati pun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, paringi sehat walafiat, Siwuran dijauhkan dari segala wabah musibah, dados masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa sagat husnul khatimah. Amin Allahumma. Rasul ampun kondurumin ampun cengarumin. Samake doa badhe dipun imami kalian Bapak Kiai. Oke. Okay. Akhinal kiram Romo Kiai Ahmad Fauzan kagem derek mengimami doa pengasan dinten mriku. Kula suwun kersane pengajian iki berkah ampun kondur dipun imami doa saking Romo Kiai Muhammad Fauzan. Ahmad Fauzan. Sumangga. Saking kawula Pak Camat matur nuwun sangat Pak Camat kanthi hadir langsung Pak Kepala Desa terima kasih telah mendukung panitia. Matur nuwun sangat para sesepuh pinisepuh kersane membersamai lan membimbing kami. Mudah-mudahan sak bibare doa panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lir kali saking sami kula menapa saged pinanggi mali wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Masun ampun kondur min pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ampun kondurmin, sabar sahabat awis, doa namung 3 menit mon sekedap. Doa saking Romo Kiai Ahmad Fauzan sumangga saking kostui lepat nyaki pampunten. Usikum wa nafsi bitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.